Gak apa-apa, kelapane ben kena srengenge. Sawone ben kena srengenge. Kok ora masalah. Kok ae. Ayo semangat. Iki tak selengi. Ya. Ini proses peremajaan kulit ya guys. Kita potong-potong biar enggak kangelen oleh ngunduh. Jane puwayu guys luwahi. Eh cilik nak aku ngeplak kena kopi rek aku engko. Munggah ngene nek gak wong kedel ya urung karuan guys. Ada rasa takut dan deg-deg tiar. Iki mbok lepras e. Wah ora kena, ora kena. Ketutupan wit klopo kok. Iki sing kiyak-kiyak kuwi ngucul kok. Kan kamu takut ngetitir melayu kamu. Landenge tanganem kuwi ya sisan gak popo. Iya. Lah wong sakmono dhuwure digotek ya ora iso ya, ya percuma. Ora iso gotheke lha pe sak pira dawane. Pring kula pe sak pira dawane. Kita padangkan saja, Besti. Ora. Aduh kok. Iki sene dhuwur gendeng ya ora nyampe gendeng kok. Aman, sudah saya prediksi. Kena WP. Tak kira kena omai Bu Wiwi pora. Jenengan kau ngisor ya mas. Anggo bendo jenengan. Ya resik ae Mas kabeh kok. Ndok ratok ae kok digotok ning dhuwur lho gede-gede ora tok. Iya. Ngisarem kuwi lho. Lah. Kena saya enggak ya guys? Kemudian enggak. Gak nyantol WiFi ya Mas? Gak, kuwi adoh kuwi kok WiFi. Kena WiFi kok ya nyeluk wonge dandani. Thank you.
Dek niki sebenere gapuk guys, tapi nak jek telus niki dibatoki. Alot. Modele alot. Ngelumpuk ning wit klopo kabeh, berkumpul. Iya. Iya, saya antri. Iya, antri. Silo kok kene ra ketok wong. Aku kan yo delok sikon. Ngeneni. Kulo sing ngurung-ngurung. Alah kilo kon dintaki kok. Pitik cilik-cilik kuwi lak giring kuwi lak alah kae yo ucul sing ning kono. Alah wes gak mudeng wes gak usah. Ora mudeng ya wes. Ya kok kono. Kel. Penangkong. Yo. Aku disenani bojoku guys, mang apa melayung teterono. Panang jeng. Desel kang, mana bapak ano? Bapak no, kau cek bujunan, tren. Tunggu aye. Tunggu aye. Cepat lah melakukan lo. Hah? Melakukan kok melayu. Lah gua kan melayu ya. Yang penting kaos. Iya nih guri nih bayang. Lu. Gue sih gudi sisan mas, sih buat baca gue lo. Kanan nih gue lo. Kanan nih. Gak ngarepem gue lo. Iya kui. Kilo, ini untuk kilo. Iya maksudnya iki. Kan sampe nak trubuse kan gendeng akeh lho. Gak apa-apa. Mlayune ndara rono eh. Wong abot kono. Rono. Gak apa-apa. Iki lho cilik kok. Ki yo loro. Percuma yo mbe man padha ceblok. Bosok. Eh peteng yo peteng. Ki piye? Kon jero lah. Balangno. Aku jari-jari ganti dong. Wah, itu jadi. Wah, suka. Permisi, permisi. Lah nek kok sing ngisor kuwi kaboten gegeden. Gegeden. Rewel ae.
Saya bertanya ya guys, orangnya nggak ketok, biarin aja lah. Gila bisa ya? Tarik ujir kan, ujir kanan aja dibutuhin lah. Ya, monggo. Nggih, monggo. Keluar dik, keluar dik. Awas dik, rono dik, rono dik, gini mbah lawi ngono lho. Juga kena aman. Nanti ini jadi padang jinglang panerawangan. Padang omae, padang dalane, padang rezekine. Wis wene wae. Yo prai iki, prai iki engko. Ana patang lanang. Lan kater yo rum karwang. Direng kasih telung kasanan. Yo patang lan kater. Dean guys, itu nanti dia melayunya ke sini apa ke sana, apa ke sana guys. Saya yang saya takutin dia nanti. Angel temen tuturanmu. Ngale pak, ngale. Ini kayunya harus kita buang ya guys, gak bisa kita manfaatkan. Dia kalau dibuat kayu bakar, dia hanya akan jadi bulek, tidak akan jadi api. Kita bersihkan, jangan sampai tersisa. Desak mau mbak, kayak nguri. Gak kena kayu, gak kena. Mimpes ndek ne. Lapuk. Lapuk ndek ne. Gak iso dimanfaatkan kayu ne. Kau wendel ya Pak Balun. Iya maksudnya penekan perenggan kok.
Iya, tapi kan saiki tetepan awake dhewe mbediding. Tuwake gak semarek sih, cilik warnaan kayu, warnaan pelem. Ya, Dok. Ngelumpuk ning dhuwur ku lho wit klopo. Wong wis susah kok garis. Rasak lan kuwat. Ya kuwi sisan cepok nggo gandulan. Ngarepe ka lho, ngarep kuwi lho, Mas. Dipiku gandulan kok lak jatuh. Belang kok aku wak puanas yo. Nanti pelem. Iya, kuwi engko peleme ben walah terus ayo. Mekar ndek ne. Ini lho ngarepe mbepake iki. Kembang ngono lagian. Kurang cahaya matahari. Heeh. Jadi tidak bisa. Oh, bendera, yes. Yo, kaya saya ini dua yang gue bendera Pak Emron. Gila, Pak Ekela, tinggal bacok. Wet keluar dong Melayu, ini bendera. Ucul. Dia mau ke putuk kreweng. Ini gaya mana lu? Cateran, cateran. Lah kue nak gak mulai saiki anu pak kue meloknya putuk kreweng. Kue mulai kok mareng. Salam nih gane kurus sedih lu. Ya wadah tuh ya numpak mobil wadah tuh ya. Kan healing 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 nawan panas nah bumi enak adem. Hei, baju baru terus ya tiap hari ya, wajah masih lama aja. Iki lo beriki dadak dos kene lo sepedak dos borong aja nih. Uru padha adus bijakne berapa ta dadus? Semangat Mas, semangat. Padang jingglang kayak cek gejejeng sakwet kayak gak turut angel lah tak angel. Saya ndak berani ngongkon lah moh di atas panas saya ndak berani. Kilo eh bocil padha njipuki keluwe wis padha gawa nggo gaman. Jangan tek kebuang kok. Mungkin ya enak. Gak enak lah kecilian kok. Ndon tel. Kelo kel, kel jipuke kel. Dia penasaran ku lo kecil-kecil. Lumpukno. Lah tak kandhani gak enak jire enak go lalapi. Waduh, kabel wifi-nya cedot. Kabel wifi. Kali.
batek ya mas, ben sempal. Sawah bu. Cepok dak pendone nak kita kan sikil. Go bacoki pang-pange ku lokal. Iya. Ki lokal jemputi kel. Go rono. Dak kaluna aku cedake ya apa tak sapa. Ya. Ya. Kemladeh. Sogro ku lo nganggo nganu gaman. Gurinem sing ndek. Ya, sendone keri ya. Sendone kel. Munggah kon jero. Njaluk. Ih, serem amat. Ngene lho. Ngayun. Ayo jongono ta yo. Ah. Ih. Keren emang. Tapi gak pedot tok kabel yo. Dibendo mas kuwi aja dibateke. Bendone kan loro ning omah. Mboten pura nih, Mbah. Jajan opo piye, Mas? Lah nggih. Masih lanjut, guys. Ya, gak kuat yo. Ngadek. Angkongnya di kel. Gorengnya dik, nyicil dik. Apa ini lo kata ini sih, isbar. Gumpar aku kok. Nyicil, angkong gorengnya. Ya udah dulu ya guys, sekian dulu video pada Timboy. Sekian dulu video pada kesempatan kali ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.